Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padhang, ibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya, ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Matur nuwun. Nggo mercon to kan? Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, pun kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu. Wah iki ta. Ngono, Pak. Ha iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu, Pak, dikupeng Sabin. Dadi etang kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lah jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, Pak kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki mau perjalanan no gremis to, Pak. Terus temen niki mau kula mandeg to Jawa deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih, aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memacang menganggap
biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi, gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak nek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning apake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi, Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya ndak? Nduk, niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies. Lah iya, winki-winki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor. Apalagi kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tuti. Lek ora tak pengengi udele dikek edop kowe kuwi. Ayo. Ben iso lap-lap Tuti teko ngono. Ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden mergo cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa? Terus Oh. Madangkara ya mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti.
Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Pak? Akine keri ya. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine yo. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pakno. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wesan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sita mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh, iya. Ganteng. mugine tak pengake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Ayo. Malah ganteng. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pakno ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, ora rampung lagi. Rampung to Pakno. Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng tansah kathah rezekine, sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Ae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten pancen. Niku dalang rek sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Ulang tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau, Nggih. wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. maratuaku. Iya. Toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-ngisini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah,
njuk. Ademen, Pak. Ademen ya. Ning ngape kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wira-wiri ae. Pak Basuki, ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Tuku mangan. Mas Mbak temanten, mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi, ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. Ayo. Ya, Bir. Ayo, ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho, Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to, Pak? Halo, kok. Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita Cilaka. Nah, niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngap-ngap ae ora. Ayo. Gini caranya makan Oreo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini? Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Bu. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Kaya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne Le Nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyoton sah langgeng. Allahumma amin. Tapi to Pak akhirnya ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano.
si ting-tingane Pak. Sikil nano Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen Pak ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prai ning omah. Prai. Cok. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, diratakne. Pak, disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwe yo ditampani. Lek mboten yo dinteni. Diparingi ya alhamdulillah ora yo masalah ngono kok. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung swara suling ngetan bali ulon masuk langgamipun tapi
rewel ngene iki, Nduk. Iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandine mergo tresna karo budaya direwangi kok Pati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu wae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya nenek dagingnya Pak, kasih coba. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Apa terminal. Lan sanes-sanesipun. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tepe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake, malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku ora tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Menawa tak ambung lho malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Apa? Di bawahnya mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Miken. Tekan. Mandiat mayan ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Rebab, gender main. Ben enggak siter main. Nggih. Gambang main. Oh iya, main. Benang main. Apa wae kendang? Kendang, gender, rebab, siter, suling, gambang. Oh iya, oke siap. Benang main, Pak. Main piye benang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suwarane
Aku kon ngopo? Aja men udat-udat ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blamjangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyo Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Landi. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Ayo. Oke, siap, yuk. Wah, ya pegel kabeh carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbu kopro. Manuk niken pokoke. Ayo. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Nang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Nak. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Taman Sari Nusantara.
menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yuk diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.
luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Nggih sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si Jingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong.